Matane latala menungso ora tatana lakotoko dadi barisaning Marasata Kurawa diadhang karo barisaning wong Durawati. Apa kowe ra iso mawas yen to Setyaki ning kene mengijin? Piye? Yen to Setyaki ning kene mengijin, lha kok kowe ngarani mestani yen to barisane Kurawa diadhang barisane wong Durawati. Oh, kowe ora baris to? Ora. Wah. Sing cekakan kepruk wendase kae. Sare nggih sare. Sare pripun, Man? Kula ngerti Kurawa jelalatan nika ora remen manah kula. Ha nggih kula nggih nganti judheg Mamang Kurawa. Mun ngajengipun. Ora pangling Kartomarma tutu. Pemah ngarani aku iwak kowe. Iwak Kartomarma. Aku dudu Kartomarma. Banjur Rawa. Nek dapure kaya kowe iki padha. Jan padha Kurawa ki akeh sing kembar. Aku pancen kembarane Kakang Kartomarma, nanging aku iki Kartodendha. Kartodendha. Yo, Kurawa arang metu. Ha iya. Arang metu. Metu pisan badhi 2,5 yuta. Ndekno aku ya ora dibagahi. Apa-apamu? Ora aku arep takon karo kowe. Piye? Kowe ngedang lakune Parasata Kurawa. Mbok dang-dangi. Wigatimu apa? Wis. Aku saka kono mau rak mlaku ngene. Jebul tinemune kowe ning ngarepku tak susuk. Tegese ngadangi kowe dudu aku. Oh iya. Ha iya. Kurawa petuk. Heeh, jenengan. Seneng kowe petuk, seneng banget tau. Arang enek wong petuk kaya aku. Kowe ngopo ngedang wong Durawati? Dudu perkaramu. Sing baku kowe aja liwat dalan kene. Dalan kene iki dalane Parasata Kurawa. Nek kowe pengen slamet uripmu, pengen
kowe isih pengen momong anakmu, kowe isih pengen menafkahi bojomu, mending kowe minggir. Pancen dalane kene aku ndereke marang alat ratu Gustiku Koko Prabu Ndrawati. Wah, berguguk ngono wae. Yo, sajak wis jeleh nyawang glaring jagat esem ing rembulan. Ora minggat saka pengarepanku lakon candhak dening aku kepruk sirahmu. Oncat nyawamu kelakon tiadi rondo bojomu Singalina Prabu Lalis Karta Gendho. Kuping metu getian
Allah. Aku kurang jero iki mau lek tiba. Ngener bareng. Awas kowe biar yo aknya oh wih wah hit ayo anak-anak awas kowe oh dadak dicemes kowe yo ngasta asta ayo hi ya mas parat apik godomu ana yo
lupute kok ndadak kiprah kelatenan. Jegok. Wes ah. Aduh. Waduh. Aduh, kowe poni mbake gada. Senes, Mas. Sasat nek kula ngaten. Mboten. Sampeyan niku mung arep semaput mergo ketiban godi, goda. Ndadak kiprah apik banget. Nang kiprah iki nek dienggo karo pas bumbing sirahe iki penak. Iramane iki rada medhul dadi makmu nek joget mergo ketibane gada maki penak wae ngono. Penak wae. Endi tunggale? Tunggale nopo? Gedene mau lho. Sampeyan ku mah kaya wong ora waras. Iki karo wong tuwa kok ora duga kira mboten duga pira. Nguncalke gada mau sapa? Setyakiman. Lah. Ora kok iso dadi Kurawa ketemu Setyaki iki ketemu pirang perkara. Kangge saged ki mawon. Wau Setyaki ngedang lampahipun Murasata Kurawa. Heeh. Kula tanjeke wigatine napa kok Setyaki mepalangi lakune Murasata Kurawa piyambake mboten bloko malah genti takon kalih kula. Ah iya wong iki dalane wong Ndarawati kok. Dadi ora kok wong Ndarawati sing nyerobot dalane Kurawa ki ora. Kurawa sing nyerobot dalane wong Ndarawati merga iki wewengkon Ndarawati ngono lho. Awake dhewe iki mung nunut liwat ngger Kartadenda. Oh, dadi malah Kurawa sing luput. Heeh. Malah ngorbanke mbun-bunane Pak Likmu. Ayo. Ngana mundur. Oh iki man. Heeh. Sanesipun kadawan perang. Heeh, ngerti dawuh. Napa iki sing urung maju iki? Kula ngendhawuh Paman. Sapa kowe? Kartomarma. Wis ora usah. Kowe nek perang iki mung mah ngentek-enteki ragat. Boros kowe. Engko nek maju ndelalahe Gatotkaca upamane Gatotkaca enek. Engko kowe diuntir gulumu patah leher. Kangelan gawa ning rumah sakit tambak meneh. Mbok yo sampean meniku jeneng karo Kurawa karo anake iki mbok yo sing pengerten. Ora pengerten kowe kuwi sing ora pengerten karo Likmu kok le ora. Aku nomboki Kurawa wis ping bola-bali. Liyane kula man, sapa iki? Citraksa. Ya kene. Kayake kok ndek potensi. Potensi napa? Potensi tsunami ngono. Wis. Potensi iso gelut maju perang iki lho. Wah, nggih. Pangestunipun man. Kula ajar perang niku wingi santen lho man. Wingi santen kula teng omah niku jak. Kula ajar perang. Kowe ajar perang karo sapa? Kalih Citraksi ini kok. Oh, ngono nggih. Lah saiki cakna kepinteranmu le. Nggih. Gandeng kayake kowe duwe bakat. Bakat napa, Man? Indonesian Idol dudu. Kula masak nggih saged, Man. Iya. Maju perang. Majeng? Iya. Mungsuhipun sinten, Man? Kaya neng Setyaki mbok menawa liyane ya enek, Setyaki mbok menawa ramung dhewe. Wah, lah pripun niku? Ning nggih mboten napa-napa, Setyaki kula tandangane geliak-geliak. Oh iya. Amit nggih, Man. Iya. Kula mungkin kula niki sopan kok nek kalih tiyang sepuh kula mboten wantun cenanangan, mungkin mendak didukani Koko Prabu Baladewa. Bagus. Nggih. Pangestunipun. Iya, nggih.
nyuwun berkah donga pangestunipun. Iya. Kula tak ndilat telapakanipun. Iya. Berkah. Nyuwun pamit, Man. Iya. Wih lah cah kok le adape iki lho jan nelok tenan. Cah ki nek le sekolah ning madrasah aliyah. Adape ya jas. Wis le pangestunipun. Oh iya. Gek kira-kira menang apa kalah le? Nah pangestunipun menang kalah. Ndek nak njaluk pangestu. Lah wong pangestune sampean mboten dayani tumrap kula kok, Man. Oh nggih. Nek kowe kalah terus karepmu, kula tak mundur. Angsal to, Man? Oleh nggih. Kae segone ning pojok kulon. Oke, Man. Sing wis perang oleh mangan sego. Lho lah nika pun dikrubut kalih cacah. Ha ya jaluken nek umpama wis diulu dipangan kon ngelepeh meneh. Sampean ki kok ya pareng nggih, Man? Iya. Setan ora. Ngerti was basane daging kok ngidoni cengelelike. Cah iki njaluk diurus. Das pundi, Man? Ngidoni cenglelikmu. Lho, mboten. Mboten, kula menika nyumurupi cengelek sampean niku dekok. Kula kinten nek jugangan terus kula nggih ngidu. Malah dibalik. Mangsamu apa kowe aku kilikmu ngene elek-elek ngene sing ngopeni karo kowe. Oh nggih, ngapunten lho, Man. Kula niku tesih ngajeni nek kalih sampean. Oh iya. Wah, jan bocah kok le adabmu le adabmu. Pun nggih, Man, kula tak maem segobok. Iya le tak pengestani le cah Bagong nggih. Areng. Iya. Oh, lah asem iki ditenono kowe. Sapa iki sing urung maju? Kuku lho, Man. Sapa iki? Cici traksi. Rene. Arep maju perang. Masuk. Wong pun kok serem kaya ngeten iki. Tatonan barang. Tatonan. Iya, arep maju. Masuk. Kula tak nantang Setia, kula tak sumbar. Oh iya. Minggir sampean. Mau Suramrata jaya merata. Imbang yen padha Setia ki kowe menungso ora tatanan. Das pundi, Man? Iki wong tuwa gapite sungu ya le. Nek nganti coklek kowe tombok. Kajengipun. Turadip. Setia ki Citaksana Barat. Kowe iso ngundurke kuku Kurawaliyane sing ora iso ngundurke Citraksi. Apa-apamu? Kowe arep mungsuh aku? Iya. Para maju mati dening aku. Kowe mati dening tak untapke nyawamu ana kayane Bathara Yamadewati tak nyonyi. Bocah iki malah arep kontes idon-idonan. Mangsane apa ora? Tulungan aku le. Pripun, Man? Citraksi kae kok wong tuwa didoni. Nggih. Pripun? Ngendikane kae nulungi. Kowe tak kan ngidoni kae ora mah ngidoni aku. Oh, nggih. Sajake menungso iku wis kong kali kong tenan. Dasare Kurawa ki
Aku mbiyen tilas gendro kaya. Dadi aku ya piye-piyean nurun. Sapa iki sing urung maju? Wah, ya. Wah, nang turu-turu tang dalah. Nyadong dawa man. Arep maju perang. Mungsuhe sinten? Mungsuhe Setyaki. Mang mikir. Oh, rumangsane apa? Lenggah mriki. Babu. Jas le. Jas. Ora kaya liyane kowe semangat banget kaya iki. Nggih. Nyambut gawe ngeten iki napa perlune? Iya. Mboten kok kan guru sing tanpa guna. Pokoke cekat kancane ceket. Dulure gelis kancane cepet. Mang sawang kridanipun Kang Putropun Dursasana. Wah, joget sik. Wis kiprah. Ricik. Nek nganti kalah ya kewirangan tenan kaya kowe iki menungsane. Mati kowe. Jebleske suandak jebleske kowe ngene gorene junjung tibake cuandak sirahe jambak rambute bengkar jeliar ngeten iki nyambut gawe iya lho babu Wela isih urip kaya iki. Mati kowe. Cepleske. Cepleske. Anak candak. Banting. Tak candak. Tak banting. Candak. Banting. Tak jiwet kopeke. Bokong kelar. Halo babu. Isih urip kowe. Pantem ndasmu kowe. Yo mati lah kowe. Tak candak ndak. Tak dengkul tak candak ndak. Ala tak dengkul, tak candak, tak dengkul, tak mundase. Ora sembodo karo limangap. Jebul cangkeme ombo banget. Gudal. Iyalah iki piye iki? Andekno sumbare halo babu iki kok iki. Kakang Duna, wah kula trajake dhewe mate. Ya ngrepoti lah. Menungso ora tatanan. Dik Pati. Sampeyan dawuh karo Kurawa kok ora iso mrantasi gawe ora iso ngrampungi karya. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Mangsawan kridanipun ingkang Raka ing Sokalima. Kula nyuwun dipun dombengi. Nggih. Endi mau Kurawa mau endi mau? Deloken iki.
Delon kridane bapakmu kowe. Ayo. Setyaki kowe nang ndi kowe menungsane? Nang ndi kowe Setyaki? Begawan tunono paran. Ngeyup barang kowe. Panasen. Wedi ireng. Citraksi nika tesih polah mawon. Pun Kanjenge. Nika wong sing ora iso ngajeni karo wong tuwa karo gurune. Oh nggih. Dirna. Sampeyan beto supporter napa? Mboten kok mboten supporter. Nika supportere sampeyan. Kurawa nika. Sampeyan menika Begawan Karya Dombeng. Nggih. Rumangsane apa? Dikira Begawan Durna wedi karo Setyaki. Ora. Taunana windanana. Begawan Durna ora bakal lega rasaku. Yen to niku sampean sing ngerake. Nggih. Sampeyan niku nek perang mboten disupport, mesti sampeyan ngedap. Bagus. Ayo. Setyaki. Begawan tunono paran. Ora lega rasane atiku yen to ora ngejor-jor kuwandamu. Ora lega rasane atiku yen to ora mecah siramu. Ora lega rasane atiku yen to ora moteng-moteng ragamu yang wis tanpa nyawa. Sendale keri. Iya. Lepas parane jembarku. Iya. Sendale ya keri ya tak nggake ya Kang ya. Kakang Durna lah kok ora ngira babar pisan. Jebul mung tekan semene. Iya iki ya keri. Pendhita kondang manyar-manyar kok ming kuwatuku krokodil. Ya ala Kakang Durna pun nggo kula dherekke nyimpang marga kelawan. Ya jagat pangestu ngarayahu Bathara jagat nuwun mangke. Senajan to nembe sepisan menika ingkang abdi pun Prabu Candrapati inggih kula nalindring sungging wana. Nembe sepisan menika kula semerap lan kula pinanggih kelawan Sang Resi nanging kula mboten mangling menika ingkang rawuh wonten mriki nenggih Sang Tapa Begawan Durna kalian putra Ngastina nenggih Sang Raden Lesmana Mandrakumara loleh kentras waru gembal manyar-manyar
Duk nang dungkul wana alas dadi wana inggih sinuwun pisan. Lho mangke riyen sinuwun pisan liripun kados pundi? Nuwun mangke. Leres pangandika paduka kula menika Pandhita Sukalima inggih kula pun Begawan Durna. Inggih. Nuwun sewu. Sepisan sowan kula badhe nanjaken menapa menika ingkang putri. Inggih menika Prameswari ing Sungging Wana. Putra paduka saking Sinuwun Prabu sinten? Nggih, kula ingkang abdipun Candrapati. Nggih. Sinuwun Prabu Candrapati. Menapa menika putri paduka? Waduh, penemban inggih. Inggih menika anak kula wedok. Atmaja kula ingkang sesilih pun Dewi Candrawati. Lesmana, kula eyang. Apa iki sing nang ngimpenmu iki? Apa iki sing dadi sasmitaning dewa? Wong wedok iki apa dudu? Waduh. Leres Kanjeng Eyang. Nggih niku wong wedok sing mapan enten ngimpen kula. Niku sing keduga dadi lantaran miturut ngendikane dewa dadi lantaran kula nampi wahyu katentreman. Lele kena suara gembal manyar-manyar. Ya. Lesmana wonten dawuh. Kaki lamaran. Kowe sing gagah, kowe sing nyatriya. Aja kaya Ratu Ndarawati. Bojo telu colongan kabeh. Inggih. Ngestaken dawuh. Candrawati. Bocah ayu calon garwaku. Gandeng aku lahir batin tresna karo kowe. Tak jaluk kowe lahir batin karo aku gaya cahayu. Raden Lesmana. Iya. Nun mangke Raden. Saderengipun kula matur. Atur kula mboten ateges. Ngicali raos hormat kula wonten ngarsa cingandika Raden. Nanging mboten nama umuk, mboten nama sombong. Kala wau nembe kemawon mungkur saking negari ing Sungging Wana. Wonten satriya bagus ugi gagah wideksa ugi sekti kalintang jayaning perang badhe nglamar dhateng ingkang abdipun Sungging utawi ingkang abdipun Candrawati ing Sungging Wana. Nuwun sewu. Nyatanipun sedaya sami kasoran. Mboten saged mupu sayembara utawi kekudangan ingkang kula suwun. Ya talaru ta sang ing kutha sang Kurupula. Yantan mutus sang Sri. Kowe njaluk apa? Kekudanganmu apa yang? Apa? Jebul anggenipun badhe kula wengku garwa kedah wonten pepanggil rerupa. Ya dilakoni. Njaluke apa dituruti? Candrawati wonten paring adhawu. Kowe njaluk apa? Kabeh tak turuti. Watana aja njaluk sandang pangan. Pripun menika? Kula menika mboten nyuwun ingkang rena-rena, kula namung nyuwun dhateng sinten kemawon ingkang saged njunjung miwah mbopong araganipun ingkang abdi pun Candrawati keduga badhe kula ladosi sak lawasing gesang. Ya tak cobane Candrawati. Pun pangestu Eyang. Sing hati-hati nggih. Aja kleru njunjung, aja kleru demok. Mboten. Nuwun pangestu Rama Mara Sepuh. Ya inggih Raden.
ya jagat pangestungara wayah Bathara jagat nunangge Raden sak pengkeripun Raden Lesmana Mandrakumara teka menika wonten satriya bagus kamangka baguse nuwun sewu ngungkuli dhateng jamak lumrahing titah nuwun sewu Raden sing ngandika sinten nunamit pasang kaliman tabiti nebina wiladuni dumawing taweng tuwang linepan noing tolak manusi nuwun kepareng paduka mbok bilih sudi mestani dhateng jasad kula pun Bambang Wilukusuma inggih rawuh wonten kersanipun ingkang abdi pun Candrapati inggih sinuwun Prabu Candrapati ing sungging wana nuwun sewu Raden sing ngandika menika satriya bagus lah kok teka nganthi wujudipun pitbull menika Nun sewu Raden menika nyokot mboten sembethengan dumeh kowe agi dadi ratu terus wiyah-wiyah Sumar Semar pitbull bangane kowe Chihuahua oh menika Kiai Semar ha iya waduh ngapunten radi sisip paningal kula ora apa-apa wong tuwa diarani pitbull nuwun sewu Bambang Wilukusuma Raden wonten wigatos napa nuwun sewu sinuwun kula namung nuhoni dhateng dawing Jawata bilih kula kedah gayuh wahyu katentreman kamangka syarat srana anggen kula badhe gayuh wahyu katentreman menika kula kedah mboyong saha mengku garwa dhateng putri ing sungging wana inggih mboten sanes ingkang wonten ngajenganipun kang abdi mitra sasmitaning dewa menika sesilih Dewi Candrawati inggih menika anak kula pun Candrawati lah monggo kemawon menawi dipun kersakaken nanging anak kula Candrawati nggih kekudangan Candrawati wonten dawuh Raden apa sing dadi kekudangan aku saguh minangkani kula menika namung nyuwun dhateng sinten kemawon ingkang keduga saged lan kiyat mbopong tuwenan junjung raganipun ingkang abdi pun Candrawati amawas dhateng araganing Sang Dewi Candrawati nenggih Sang Bambang Wilukusuma kaya-kaya wis gathuk lair lan batine awit pancen mesti nemu judune nalika semantening pengangkat Sang Bambang Wilukusuma arsa anjunjung dhateng raganipun Dewi Candrawati temah griyeng kasembatan kang dadi panjangkane cipta renggane Sang Bambang Wilukusuma Candrawati wonten dawuh yen to aku arep neter ketrimaning uripku apa kira-kira mbok keparengake monggo kemawon Raden nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Ya kene. Jagat Pangestungara walah mboten ninten babar pisan teka sak mangke jengandika Raden Wilukusuma ingkang sagah lan saged dados
Guru lakinipun inggih semahipun anak kula pun Candrawati. Nderek mangayu bagya nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan jernyatanipun mesning kutret. Ngeparengaken bilih ingkang abdi inggih Kang Putra. Pun Wilukusuma saged mengku garwa lan Kang Putra sinuwun. Iya, anakku cah bagus iya. Kyai Semar. Apa Prabu Candrawati? Benjang menapa anggenipun badhe boyong tening karang kadempel kula sampun ngantos kantun. Saiki uga ya tak dherekake bareng-bareng. Aku wae. Iki juara tanggapan endi? Nungsa ora tatanan. Wah. Nyata kowe panos maning jajalaran seketaning bawana iblis lanat. Kowe pancen menungsa sing murang tata. Kowe ora iso mbedake lan ora iso tresna karo anak-anakmu. Iki utusaning Dewa. Iki utusaning Dewa sing keduga bakal ngadili marang kowe. Ayo. Kowe ora gelem ya kowe adil karo anak-anakmu, Dewa sing ngadili karo kowe. Menungsa ora tatanan Semar Badranaya. Anggepe apa? Rumangsane apa? Dumeh tuwae terus anggepe menangan dhewe ngono apa piye? Kayak bali ning gender kono. Konangan iki cilaka. Gagal rencana kita arep apa jenenge mboikot Semar iki. TKT. Aku kecewa. Mangsane apa kowe kok ngerti nek aku karo gareng? Ngerti wae saka ambune wis ketok. Ana buta kok sarunge mambu solar. Lah kalau sok kulak kaya wis kono. Enek perkara sing kudu tak rampungi. Menungso ora tatanan. Sopo iki? Ana pawongan wujudane kaya buldog. Kaya mau ngunekke pitbull iki buldog. Ya ora kacek adoh jan-jan. Kok sik ana ratu. Lah kok teko dadi urung tebung karo aku, mongko aku ki wong kondang. Aku ki sak jagat ki ngerti wujudane aku ki kaya ngene iki. Apa kira-kira urung suwe lehmu dadi ratu sinuwun? Waduh, konangane. Lara apa to? Sampeyan kok dadak lunga barang niku napa? Kang Putra Nandang Yadi kok. Yekti aku arep nggayuh wahyu katentreman. Pun digayuh kalih Kang Putra nika. Telat sampean. Pun telat sampean. Telat ya wis. Niku jarik kok mbedhosol. Ayo karang esuk-esuk. Ditokke isine. Sak geleme dhewe. Sampean ki kok
karo Kang Putra suwiyah-wiyah. Cah loro iki. Wong ngono lha pun konangan iki engko. Pun konangan pun kundrum kula tak mangsul nggih. Nggih kula tak mangsul nggih. Iya iya togok bilung sing ati-ati. Wis yo. Bali wis rampung sayembarane. Sandiwara sudah selesai, sekarang sudah ketahuan. Nganu. Opo? Biasa. Biasa apa? Wong nyambut gawe niku ya jer basuki mawa beya. Ya wis nyo. Satria bagus kok le ringkih. Nek nuku wedokane pirang-pirang kelakon pisan. Mbayar tenaga kok ming apa sewengi kok ming 50. Niku kok tesih bedosol niku. Antasena. Piye, Lek? Wis rampung. Ya, wah, jan wis. Kok niki do gawe cerita. Do gawe cerita sak geleme dhewe. Sebakune aku arep methuke anakku Abimanyu. Mangsane Mati kowe. Aduh piye. apa to, Lek? Bapakmu lho Kandhanono. Oh lah bapake karo adine kok tas-tes karo adine kok plak-plek. Wah. Ono kowe bali ngono. Sampean karo Kang Putra kok sewiyah-wiyah. Ben Janaka kae. Nek ora dipaneni ora ditegeli ora bali-bali. Ha nggih nika Kurawa ora trima nika. Baladewa. Baladewa. Werkudara apa? Bangeten kowe Baladewa. Ya jagat pangesungkara. Dimas Janaka. Ndasmu. Ajeng napa sampean ajeng napa sampean mau ngewangi Kurawa kok. Werkudara. Baladewa kakang opo? Aku krungu kabar yen anakku Abimanyu lara. Anakku Abimanyu lara. Coba aku arep ngindaki kaya ngapa kanane. Menggeriyen sampean ajeng kemana? Aku arep nyawiji karo Pandhawa. Aku arep nonton kaya ngapa kanane anakku Abimanyu Tanjung Anom. Geriyen arep nyawiji, arep dadi siji kudu bayar. Ateme piye? Ora iso cash in room. Wah kowe iki Ora. Ya aja sok maiko. mboten kok ya golek hasil sampean kok. Ning endi Abimanyu? Abimanyu wis ora lara. Wah kowe iki kok ya telat ngandani lho, iki senengane ora. Wong niku sakjane jaya-jaya wijayanti. Sedaya pun sami rahayu, sedaya pun sami wilujeng. Lelampahan dalu punika pinaringan lancar gangsar. Ya seneng maiko wong wedok-wedok. Kajengen. Ampun. Ampun do kesel nampa semprotan wayang. Ngaturke panuwun Semar. Mergo sangka pangreka dayamu. Anakku Abimanyu iso rahayu maneh. Nggih. Sedaya menika sampun pesthi ning kodrat kok Ndara.
Mboten kula sing gawe, mboten kula sing budidaya. Yo. Kula malah sing ngaturke panuwun kula pun dipercaya. Inggih menika njagi lan ngreksa wujudipun wahyu katentreman ingkang mangeja wantah wonten angganipun wahyu maningrat ingkang sakmangke sampun manjing wonten angganing Ndara Abimanyu. Aturke panuwun nggih. Sedaya lepat kula nyuwun lumebaring Samudra pangaksami. Mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan saking mriki warganipun miyapun Bapak Dobi mugi pinaring ana rahayu wilujeng gangsar lancar mboten manggalangan setunggal menapa tambah sukses karire tambah kuncara asmane tambah anjayeng bawana usahane. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Aja didol lho. Itu wayange kok. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Slamet to sing nanggap. Slamet to sing ditanggap. Slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Purna gatining carita dipun tutup korining Gutha Kandara. Yo.